Summa ila walidina wa masyayikhina wa amwatina wa liman ahsana ilaina wa liman lahu haqqun alaina wa liman awsana wastawsana wa qalla lana bi du'a'il khairi wa jami'i ahli qaryati wa zawjatihim wa awladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wal akhidina 'an sayyidillah lana wa lahum wa ala ma nawabihi as-salafuna salihun sayyidillah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'ana 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi mashabihi dhalam amma ba'du. Ingkang kawula hormati Bapak Koordinator FKDP Ulum. Ulum. Ingkang kawula hormati Bapak Koordinator RMI Ulum. Ingkang kawula hormati Bapak Koordinator Jambul Ulum. Boten kesupen Bapak Ketua Tanfidiyah NU Ulum. Ugi sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah siang punika kula lan panjenengan dipun takdir Allah saged pinanggih wonten majelis ingkang barokah, majelisipun ahli ilmu. Kula numpang teng majelisipun ahli ilmu keranten dawuhipun Kanjeng Nabi, tiyang niku namung saged milih perkara sekawan, boten bareng milih perkara ingkang nomor gangsal. Nomor setunggal kuna aliman, dados tiyang alim dene apes boten saged au ta'aliman, utawa tiyang ingkang belajar dene apes boten saged belajar berarti nggih au mustami'an yang ingkang purun ngrene utawi paling apes au hibban minimal remen kalian sinten tiyang alim utawi remen dumateng pembelajaran ilmu menawi. Ingkang boten bareng berarti golongan nomor gangsal yaitu satintune ngalim, muta'alim, mustami utawi muhib. Ranten niku nyebabne awake dhewe dados tiyang ingkang rusak budhawipun hadis. Lan iki alhamdulillah kula senaosa tasih muta'alim ngoten nggih. Iki pikantuk kesempatan mlempat sareng kalian para alim. Alim utawi muallim kan ngoten nggih. Para alim utawi muallim. Insyaallah nggih keranten mlempat kalian para alim, mugi-mugi kula mungkin dipun catet dados tiyang ingkang paling boten nggih muhib boten mawon. Muhibul ilmi utawi pecinta ilmu. Nggih mugi-mugi napa ingkang badhe kita bahas niki mangke estu-estu dadosaken kula lan panjenengan benjang wonten akhirat dipun ageni dados tiyang ingkang remen dumateng ilmu, khususipun remen dumateng pembelajaran Al-Qur'an. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sepidah kula matur nuwun sanget ranten sampun diparingi kesempatan napa nggih ngestoaken dawuhipun guru kula ranten kalian guru kula dipun utus kapurih nyebar-nyebarne napa ingkang
sampun dipun ucalaken guru kula dhateng kula inggih punika metode praktis belajar baca Al-Qur'an ingkang judulipun metode Usmani. Nggih mbok bilih wonten klentah-klentahipun atur kula nggih saderenge nyuwun pangapunten ingkang kathah utawi mungkin mbok bilih boten sesuai kalian harapanipun panjenengan sami kula nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Langsung mawon keranten iki mbok bilih wekdalipun pinten nggih? Wekdalipun pinten-pinten nggih? Gangsal menit napa 100 menit napa pinten? Kanten kula wau dipun tangleti kalian Pak Hasan mengki pinten-pinten betahne wekdal pinten. Kula jawab nggih biasanipun kalih jam kula ngoten. Tapi nggih manut nggih kinten-kinten pinten nggih antara nggih. Nggih kondisional nggih. Monggo pun malih pun ngoten nggih. Pun cekap. Nggih bismillah iki kula mulai dados metode Usmani ingkang badhe kula perkenalkan niki metode ingkang menggabungkan 3 metode. Metode Usmani niku metode belajar membaca Al-Qur'an ingkang menggabungkan 3 metode. Ingkang pertama, metode yang dipakai oleh metode Usmani itu adalah metode riwayat. Nomor kali metode praktis. Nomor 3 metode diroyat. Terus ringkesipun wonten. Namun wonten 3 metode yaitu metode riwayat, metode praktis, kalian metode diroyat. Metode riwayat niku metode utawi cara belajar dan mengajarkan bacaan Al-Qur'an dengan cara guru dan murid itu saling berhadap-hadapan. Saling berhadap-hadapan cara istilahipun tenggene pembelajaran niku dipun wastani musyafahah. Terus musyafahah niku artosipun saling berhadap-hadapan antara guru dan murid. Nah, metode berhadap-hadapan antara guru dan murid inilah yang dulu digunakan untuk mengajarkan Al-Qur'an pada masa Nabi Muhammad SAW tasih sugeng. Keranten napa? Keranten zamanipun Nabi niku Al-Qur'an dereng dipun mushafaken utawi dereng dipun tulis tenggene media tulis kertas kemudian dijilid. Terus wekdal Kanjeng Nabi tasih sugeng niku Al-Qur'an dereng dipun mushafaken. Padahal 2 metode berikutnya yaitu metode praktis dan metode diroyat itu sangat erat hubungannya dengan mushaf Al-Qur'an. Mulane zaman samonten keranten dereng wonten mushaf, maka metodenya masih metode riwayat murni tanpa ditunjang oleh 2 metode yang lain. Lajeng sejarahipun penulisan Al-Qur'an tersebut zaman Kanjeng Nabi Al-Qur'an itu sampun dipun tulis ning media tulisnya niku mboten seragam. Kadang-kadang dipun tulis wonten batu, kadang-kadang dipun tulis wonten blarak kurma, kadang-kadang dipun tulis wonten kulit unta utawi lintunipun. Ingkang intine media penulisannya niku dereng seragam. Kemudian sepeninggal Nabi, yaitu pada masa Khalifah Abu Bakar, Khalifah pertama, niku kathah sahabat ingkang pejah wonten peperangan. Padahal sahabat niku adalah sahabat ingkang menghafalkan Al-Qur'an. Nah, keranten wonten kejadian wonten niku akhiripun sahabat Umar ingkang wekdal niku dereng dados khalifah niku gadah ide, gadah pemanggih
Lekne sahabat ingkang menghafal Al-Qur'an niku mengke sedanten niku pejah ketika derek perang. Lajeng generasi berikutnya ketika ingin belajar membaca Al-Qur'an niku terus tenggene sinten. Padahal dokumen penulisan Al-Qur'an niku dereng dipun mushafaken. Belum ada dokumen yang dikodifikasi, dibukukan dereng. Nah, akhiripun sahabat Umar niku usul datang sahabat Abu Bakar agar tulisan Al-Qur'an itu dikumpulkan kemudian dimushafkan. Pada awalnya sahabat Abu Bakar niku menolak. Keranten zaman Kanjeng Nabi niku Nabi dereng nate maringi contoh memushafkan Al-Qur'an. Ugi Nabi niku dereng nate maringi perintah agar Al-Qur'an itu dimushafkan. Nah, keranten dereng wonten perintah kali dereng wonten contoh, sahabat Abu Bakar niku khawatir menawi pendamelan memushafkan Al-Qur'an itu adalah perbuatan yang bid'ah. Ngoten nggih. Jadi Abu Bakar niku nggih ajrih nglakoni bid'ah. Keranten zaman Kanjeng Nabi dereng nate wonten perintah, dereng nate wonten contoh. Akhiripun setelah niku singkat cerita dipun musawarahaken di kalangan sahabat ingkang senior, kalian dipun jelasaken kalian sahabat Umar manfaatnya ngeten. Akhiripun sahabat Abu Bakar niku setuju bahwa Al-Qur'an ditulis ulang kemudian dimushafkan. Lajeng menulis. Wekdal niku penulisipun ingkang dipun tunjuk yaitu Zaid bin Thabit. Ingkang kagungan gelar Katibu Rasulillah utawi sekretarisipun Kanjeng Nabi. Keranten saking seringipun menjadi juru tulis wahyu ngoten. Jawabanipun Zaid bin Thabit ketika diutus menjadi penulis Al-Qur'an yang kemudian nanti dimushafkan niku nggih boten jauh berbeda dengan sahabat Abu Bakar. Jawabanipun menggahipun Zaid bin Thabit lebih ringan memindahkan bukit daripada harus memushafkan Al-Qur'an. Keranten ini wau ajrih nglampahi bid'ah. Bid'ah. Nah, akhiripun dipun jelasaken, sarangipun dipun jelasaken, akhirnya nggih terus purun. Singkat cerita, zamanipun Abu Bakar niku dados satu buah mushaf. Terus zaman Kanjeng Nabi dereng wonten mushaf pertama niku ditulis pada masa pemerintahanipun Abu Bakar. Lajeng Abu Bakar wafat dipun gantos kalian sahabat Umar. Zamanipun Umar boten wonten pemushafan Al-Qur'an. Umar wafat, mushaf ingkang wau dipun cepeng Abu Bakar, lajeng dipun cepeng Umar. Niku begitu Umar wafat lajeng dipun simpen kalian Sayyidah Hafsah, yaitu putrinipun Umar ingkang sekaligus garwanipun Kanjeng Nabi. Lajeng begitu masa pemerintahanipun Utsman niku umat Islam utawi pasukan muslim niku sedang berkumpul utawi berperang wonten daerah Azerbaijan, Armenia. Mungkin saged dipirsani wonten Google nggih, Azerbaijan Armenia niku. Ketika berkumpul di Azerbaijan Armenia niku ingkang berkumpul wonten mriko niku wonten pasukan umat Islam saking Irak, wonten pasukan umat Islam saking Syria. Dilalah riwayat bacaan Al-Qur'an yang sampai kepada masyarakat Irak niku sedikit berbeda dengan yang sampai pada masyarakat Syria. Keranten siang niku perang dalunipun maos Quran, akhiripun tiang Irak niku mireng waosan Al-Qur'anipun tiang Syria. Tiang Syria mireng waosan Al-Qur'anipun tiang Irak. Keranten mengetahui perbedaannya, maka kemudian kedua belah pihak ini saling menyalahkan. Nggih boten tebih kali bilih lek tenggene masyarakat ingkang biasa maos surah Ad-Duha niku wadduha wal laili idza saja, ketika mireng tiyang maos wadduhi wal laili idza saja misalnya ngoten nggih, maka nggih otomatis akan menyalahkan.
begitu juga yang terbiasa dengan wadduhi walaili idza saji, keranten ngertos ngoten mireng tiyang ingkang maos wadduha walaili idza saja juga akan menyalahkan. Intinya napa? Saling menyalahkan itu keranten masing-masing hanya mengetahui satu riwayat, tidak mengetahui berbagai macam riwayat. Akhiripun hampir terjadi perang saudara. Nah, untungipun wekdal niku wonten sahabat sepuh ingkang asma Hudzaifah bin Al-Yamani. Kalian Hudzaifah bin Al-Yamani lajeng dipun ancam menawi boten purun berdamai mengki badhe dipun laporaken dhateng khalifah yaitu sahabat Utsman ingkang wekdal niku pusat pemerintahanipun wonten Madinah. Akhiripun saestu ketika Hudzaifah niku dhateng Madinah kepanggih kalian sahabat Utsman laporan. Dilalah sahabat Utsman piyambak niku wonten Madinah nggih nyumerapi bahwa wonten guru Al-Qur'an, sama-sama guru Al-Qur'an ternyata nggih saling bertengkar keranten bacaannya berbeda. Akhirnya saking kejadian itu muncullah ide saking sahabat Utsman bahwasanya Al-Qur'an harus dimushafkan ulang, yang mana nanti mushafnya itu bisa mengakomodir semua bacaan yang ada. Keranten kan Al-Qur'an itu bacaannya tidak hanya satu versi. Jadi ingkang masyhur niku wonten pinten? Ada 7 versi yang kemudian disebut dengan qiraah sabrah niku. Lajeng saestu pada masa Utsman kemudian Al-Qur'an dimushafkan ulang. Lajeng jadilah 6 buah mushaf. Wonten riwayat pintu 8 buah mushaf. 6 buah mushaf niku ingkang setunggal kemudian disimpan kalian sahabat Utsman pribadi wonten Madinah, ingkang kemudian disebut dengan mushaf imam atau mushaf induk. Ingkang setunggal dipun beto kalian Zaid bin Thabit, kemudian dipun ajaraken dhateng masyarakat Madinah secara umum. Ingkang setunggal dipun beto kalian Abdullah bin Mas'ud, lajeng dipun ajaraken dhateng tiyang Makkah secara umum. Ingkang setunggal dipun beto kalian Al-Mughirah bin Abi Syihab, dipun ajaraken dhateng masyarakat Syam utawi Syria secara umum. Ingkang setunggal dipun beto kalian Amir bin Qais, dipun ulangaken dhateng masyarakat Basra. Ingkang setunggal dipun beto kalian Abu Ubaid bin Rahman As-Sulami, lajeng dipun ulangaken dhateng masyarakat Kufah secara umum. Lah mushaf yang kita gunakan sekarang ini mushaf ingkang pundi? Napa ingkang rumiyin dibeto Zaid bin Thabit, napa ingkang dibeto Abdullah bin Mas'ud, napa ingkang dibeto Al-Mughirah, napa ingkang dibeto Amir bin Qais, napa ingkang dibeto Abu Abdurrahman As-Sulami? Ternyata menurut sejarah mushaf yang kita gunakan saat ini adalah mushaf yang dulu dibawa oleh Abu Abdurrahman As-Sulami, yang kemudian dibawa ke Kufah dan diajarkan kepada masyarakat Kufah. Yang kemudian nanti Abu Abdurrahman As-Sulami ini mempunyai murid namanya Imam Rasim. Punya murid namanya Imam Rasim. Yang Imam Rasim nanti punya anak tiri sekaligus murid namanya Imam Hafiz. Nah, riwayat bacaan Al-Qur'annya orang Indonesia itu mayoritas adalah riwayatnya Rasim riwayatnya Hafiz Rasim. Bahkan itu menjadi qiraah masyhurah atau bacaan mayoritas umat Islam sedunia. Kemudian apakah metode riwayat ini bisa kita tinggalkan? Ternyata jawabannya adalah tidak bisa. Meskipun sekarang sudah ada metode praktis, sudah ada metode diroyat. Apakah metode riwayat yaitu belajar membaca Al-Quran dengan cara guru dan murid berhadap-hadapan ini bisa kita tinggalkan? Ternyata tidak bisa. Alasannya apa? Keranten menurut Pak Muhammad, putrane Pak Muhammad, putune Pak Muhammad, buyute Pak Ali Canggai Pak Yusuf, ingkang terkenal dengan sebutan Ibnul Jazari, wonten kitabipun Tibatin Nasr menyebutkan bahwa bacaan Al-Quran itu dianggap sah ketika memenuhi rukun-rukunnya. Rukun itu apa? Nah, kula mboten klentu, rukun itu adalah mayal zamu biwujudil wujud,
Sesuatu yang dengan adanya maka ada sesuatu. Kok angel ngeten. Kopi, wedang kopi niku rukune napa? Satu kedah wonten kopine, nomor kali kedah wonten gulane, nomor 3 kedah wonten toyone, nomor sekawan kedah wonten gelas. Kan ngoten nggih. Sekawan iki boten pareng ketinggalan ketika kita menyebutkan wedang kopi. Wonten kopi, wonten gula, wonten toyo ning boten wonten gelas. Namine nggih senes wedang kopi. Kan ngoten nggih. Iku namine napa? Bubuk kopi kali gula kesokan banyu ngoten. Utawi napa malih? Wonten kopi, wonten gula, wonten gelas ning boten wonten toyone. Niku namine nggih senes wedang kopi. Niku namine bubuk kopi kalian gula diwadahi gelas. Maka yang namanya wedang kopi itu harus ada 4 hal. Ketika salah satu itu tidak ada, maka sesuatu itu juga tidak ada. Paham ini nggih? Nah, 3 rukun bacaan Al-Qur'an itu jumlahnya ada 3. Napa mawon monggo diterus. Fa kullu ma wa faqa wajhanawi wa kana lirrasmi ima lan yahwi wa sohais nadan huwal qur'anu wa hadhihi salasatul arkanu wa haitsuma yaqtallu nunif biti sudulahu lahu annahu fis sab'ati. Ingkang pertama rukun bacaan Al-Qur'an itu adalah fakullu ma wafaqa wajhana, yaitu setiap bacaan yang sesuai dengan wajah ilmu nahwu. Artinya bacaan tersebut tidak menyimpang dari wajah ilmu nahwu. Misalnya bismillahirrahmanirrahim misalnya harus dibaca bismi ngoten nggih. Keranten niku isim terletak setelah huruf jar, maka harus majrur karena dan alam majernya adalah kasroh. Misalnya kalau wonten tiyang ingkang maos bisma, maka itu otomatis tidak sesuai dengan wajah ilmu nahwu, maka itu bisa dipastikan bacaan tersebut adalah bacaan yang tidak sesuai, yang tidak memenuhi rukun-rukunnya, atau bacaan yang tidak terpenuhi rukun-rukunnya. Khususnya itu rukun yang pertama. Rukun yang kedua, wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi. Bacaan tersebut sesuai dengan apa yang terbaca pada Al-Qur'an Rasem Utsmani. Al-Qur'an Rasem Utsmani niku pundi? Al-Qur'an yang ditulis pada masa sahabat Utsman. Ingkang mau jumlahe wonten pinten? Ada 6. Terus keranten ditulis pada masa Utsman, maka namanya Rasem Utsmani. Meskipun yang kita baca itu bukan Al-Qur'an Rasem Utsmani, katakanlah Al-Qur'an Rasem Imla'i, tetapi ketika bacaan kita itu sesuai dengan apa yang terbaca pada Rasem Utsmani, maka bacaan kita masih dikatakan memenuhi rukun yang kedua, yaitu wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi. Kemudian rukun yang ketiga, wasoha isnadan, sanadnya harus sahih. Sanad niku sendenan, sanad yang sahih adalah sanad yang sambung sampai dengan Rasulullah. Nah, untuk mendapatkan sanad yang sahih, satu-satunya cara adalah dengan cara belajar musyafah atau dengan cara musyafah. Belajarnya berhadapan-hadapan antara guru dan murid. Nah, ketika sanadnya tidak sahih, maka bacaan tersebut salah satu rukunnya tidak terpenuhi. Ketika tidak terpenuhi, maka ini wa hadhihi salasatul arkanu, 3 hal itu adalah rukun-rukun bacaan Al-Qur'an. Wa haitsu ma yahtallu ruknun itsbit, sekiranya satu rukun itu cacat, maka tetapkanlah sududahu law annahu bisab'in, bahwa bacaan tersebut adalah bacaan yang sah meskipun ada dalam qiraah sab'in. Dawuhipun Yai Saiful
ketika nyusun metode Utsmani, bacaan syadz adalah bacaan yang ditolak oleh ilmu fikih. Padahal kita sholat itu menggunakan ilmu fikih. Dan salah satu rukunnya adalah membaca Al-Fatihah. Ketika Fatihah kita itu syadz, maka Fatihah kita ditolak oleh ilmu fikih. Ngoten nggih. Niki kula mboten niat keren mboten namung critane. Namung cerita. Pun maka oleh karena itu metode riwayat yaitu belajar membaca Al-Qur'an dengan cara berhadap-hadapan antara guru dan murid ini tidak bisa kita tinggalkan. Alasannya apa? Karena untuk memenuhi rukun yang ketiga yaitu sanadnya harus sahih. Kemudian alasan berikutnya apa? Alasan berikutnya adalah menurut Syekh Muhammad Ali bin Khalaf Al-Husaini tegene kitab Al-Qaulus Syadid fi Bayani Hukmi Tajwid niku may ya'khudhil ilma an syaikhil musafahatan yakun 'ani zaywi wa tashifi fi haram. Barang siapa yang mempelajari suatu ilmu dari seorang guru dengan cara musafahah yakun 'ani zaywi, maka dia akan terhindar dari penyimpangan wa tashifi dan pemalsuan fi harami yang bisa berakibat haram. Wa may yakun akhidhan min ilmi min suhufin, dan barang siapa yang mempelajari suatu ilmu hanya dari suhuf, dari lembaran-lembaran internet apa lindune apa keping-keping CD misalnya, fa ilmuhu inda ahli ilmi kal adam, maka ilmunya menurut ahli ilmu bagaikan tidak ada. Artinya tidak diakui, meskipun ngalim tapi tidak diakui karena tidak punya sanad. Mulane lek yang NU kan getol nggih. Berpegang teguh tengene sanad. Sanate mboten teng Google tapi nggih tengene iki. Yai kan ya. Alasan ketiga, kenapa harus metode riwayat? Karena ketika membaca Al-Qur'an pasti akan bertemu dengan ini. Contoh niki nggih, namun sebagian mawon. Yang pertama adalah bacaan ismam. Ismam niku napa? Isyarah dhammah. Dhammah niku menuju tadi. Menuju niku dhammah. Isyarah dhammah di tengah dengung utawi isyarah dhammah ngoten mawon sajane. Ning keranten lafate niku pas dengung, maka kemudian didefinisikan isyarah dhammah di tengah dengung. Nggih ta nggih? Jenengan nek ismam kan ngoten nggih. Begini surah Yusuf ayat 11. Kemudian misalnya malih tenggene Yasin ayat 52 mimar qadina hadzan. Nah, di situ apakah boleh dibaca wasol, boleh dibaca terus? Ternyata tidak boleh. Yang boleh adalah saktah atau waqaf. Nah, hal-hal seperti ini ketika kita belajar yang tidak berhadapan-hadapan dengan guru, maka kita tidak akan mampu membacanya dengan benar. Ini alasan yang ketiga. Kelas baterai nih. Pun kemudian wau kula asring nyinggung tentang Al-Qur'an Rasem Utsmani. Pripun bentuke Al-Qur'an Rasem Utsmani niki? Tulisanipun ngeten iki. Terus rasem niku napa to? Rasem niku senes khot, senes font. Rasem itu adalah ejaan. Terus tenggene bahasa Indonesia itu nggih wonten ejaan lama dan ejaan yang disempurnakan. Gitu nggih. Lek nek ejaan lama nulis meja niku MEDJA. Kan ngoten nggih. Tenggene ejaan yang disempurnakan MEJA. Lah Rasem Utsmani itu ibaratnya kados ejaan lama di bahasa Indonesia. Ngoten nggih. Karena itu tulisan awal tulisan Al-Qur'an pada masa awal. Nah tulisannya kayak ngeten iki. Riyen niku tulisan Al-Qur'an tasik nyun sewu kudu blejet ngoten nggih. Dereng ngeten sandangane sama sekali. Monggo dibawa baris pertama. 1 2 3. Pun kula bocori tabat. Monggo. Tabat yada abila hadin wa tab. Baris kedua. 1 2 3. Lanjut 1 2 3. Pertanyaan gua nih kau mau napa hafalan? Nah, ini tuh. Terus misalnya kok dereng ngapal, kita sakit malah mboten maos ngoten iki.
boten saged. Napa malih kok awake dhewe ngoten nggih. Rumiyin niku wonten gubernur Mesir asmane Ziyad bin Abi Sufyan. Gubernur Mesir asmane Ziyad bin Abi Sufyan. Kagungan putra. Ziyad bin Abi Sufyan iki sedhereke Kanjeng Nabi. Kagungan putra, berarti putra gubernur, anak Ibu Khofifah ngoten mawon nggih. Gambarane ngoten. Ketika membaca tulisan yang seperti itu, niku asring salah. Asring salah. Padahal bahasa sehari-harinya itu juga bahasa Arab, betul nggih? Otomatis tulisannya juga tulisan Arab. Jadi sampeyan kalih anak Ibu Khofifah maca tulisan Latin amen salah. Sami kalih ngoten. Kinten-kinten Khofifah niku izin napa mboten? Izin, ngoten nggih. Sami mbok bilih niku Ziyad bin Abi Sufyan iki nggih izin. Akhiripun pados ulama ingkang saged damel cara kersane tulisan ingkang tasih uda blejet ngoten niku wau semakin mudah untuk dibaca. Akhirnya kepanggih kalian namine Abu Aswad Abu Ali ingkang wafatipun tahun 69 Hijriah. Abu Aswad kapurih damel cara akhiripun pados asisten. Milih asisten ingkang paling fasih, paling cerdas, paling teliti. Perintahipun Abu Aswad asisten khudil mushaf, ambillah mushaf. Wasibun yahlifu launal midad dan tinta yang warnanya berbeda dengan warna tulisan mushaf. Wekdal niku tulisan mushaf warnine cemeng. Akhiripun asisten niku pados tinta warnine abrit. Kemudian perintah berikutnya adalah idza fatahtu syafatayya, asisten engko aku maca dengan membuka kedua bibir. Ngoten nggih, idza fatahtu syafatayya. Lek aku maca dengan membuka kedua bibir, fangkutu nukutotan fawqal harfi, maka titiklah dengan satu titik di atas huruf. Napa? Huruf yang saya baca dengan membuka kedua bibir. Berarti yang ningali ngeten-ngeten. Ngeten lho nggih. Pengen kita iki ya. Jangan digluk, pokok gurune mangap, huruf yang dibaca mangap dititik di atasnya, ngoten nggih. Yang kedua, wa idza kasartuhuma, dan jika aku memecah kedua bibirku, fangkutu nukutotan tahtal harfi. Huruf yang saya baca dengan bibir pecah tadi itu, titiklah dengan satu titik di bawah huruf. Nah, paham ya nggih? Saged bayang nggih. Yang ketiga, wa idza dhamamtuhuma, jika aku mengumpulkan kedua bibirku, fangkutu nukutotan fawqal harfi ghailal janib, maka titiklah dengan satu titik di atas huruf agak ke samping atau di atas sampingnya huruf. Maka jadilah seperti ini. Nah, niki. Betul lagi. Niki mangap nopo mangap. Membuka kedua bibir nopo memecah nopo mengumpulkan. Oh, ngeten-ngeten, dereng konek berarti ngeten. Kemudian instruksine Abu Aswad niku wau, idza fatahtu syafatayya, fatahtu niku dados fathah. Kasartu dados kasrah, dhammtu dados dhammah. Nah, dugi mriki semakin jelas bahwa ternyata fathah niku perintahnya membuka kedua bibir. Cara Jawane napa? Ma. Kasrah niku napa? Perintahnya adalah memecah kedua bibir. Nyuwun sewu, lambe niku lek bentuke pecah utawi letek utawi bentet napa namine? Bringis. Bringis ngoten nggih. Lek ngoten kasrah niku perintahnya bringis. Domam tu dados domah. Lambe niku lek dilumpukne saged dikuncit namine napa? Majuju. Ngoten lho nggih. Mulane fathah niku mangap, kasrah niku bringis, domah niku mejuju. Mangap ringis mencucu niku obah napa mboten? Obah, keranten obah namine harokatun niku artinya obah. Ngoten lho nggih. Lek nek kata harokatun, ngoten lho nggih. Malih diarani kali wong Jawa harokat. Lah lucune sukun barang diarani harokat, padahal sukun niku maknane anteng senes mati lho nggih. Sukun niku maknane anteng. Artosipun anteng terus pundi? Mboten kok mboten nyuwara, tapi lambene mboten nah, jenengan praktek nih. Al nyepi. Al. Ketika ngel
Lene ngeten. La. Ubah mboten? Harokat. Li. Ubah mboten? Harokat. Lu. Ubah mboten? Harokat. Ngoten lho nggih. Mulane pun masani lek sukun niku harokat. Niku paradoks. Golekno panganan sing adem tapi panas kan. Mosok panas kok adem. Adem kok panas. Sukun kok harokat kan lucu nih. Meneng sing meneng sing obah. Aneh to iki. Pokoke meneng. Pun. Niki lek ngoten perintah napa? Lek titik teng inggil. Mangap. Cara Jawa ngoten apa nggih? Mangap. Lek niki Bringis. Lek niki Tuju. Niki teng inggil kok nyisih napa niki? Majuju. Nggih to nggih? Nah, bibar wonten sakniki malih kertos mangap, bringis, bringis, mangap. Ngertos to nggih? Ngertose mergo niteni napa? Titik niku diwastani napa? Tanda baca. Nah, ketika belajar niku niteni tanda baca, maka itu namanya metode praktis. Paham nggih? Lek nek belajar niku deg-degan kali guru namine metode riwayat. Lek nek belajar niku ndamel tanda baca namine metode praktis. Yang pertama kali membuat metode praktis adalah Abu Aswad ad-Du'ali atas perintah dari Ziyad bin Abi Sufyan. Bon, jelas ini nggih? Nggih, bon. Lanjut. Pada masa berikutnya muncul metode praktis yang kedua. Kalau tadi itu disebut nakutul i'rab, ngoten nggih? Titiknya Abu Aswad itu disebut nakutul i'rab. Ngoten tulisan nggih, teng fotokopi nggih. Tenggene napa namine? Metode yang kedua ini disebut nakutul i'jam. I'jam atau pembeda. Sinten yang damel Nasr bin Hasim Al-Laifi ingkang wafatipun tahun 89 Hijriah kalian Yahya bin Ya'mur Al-Udud wani ingkang wafatipun tahun 90 Hijriah. Wau kan ngeten, nggih. Wau ngeten nggih. Nggih. Nah, niki boten jelas niki tak apa ba apa tak apa ya apa nun gitu nggih. Boten jelas. Begitu didamel metode praktis yang kedua paling jelas. Nah, ngeten. Gitu nggih. Lek nek wau niku titiknya merah, lah ingkang kedua niki titiknya hitam. Ini disebut dengan titik ijam untuk membedakan tulisan huruf yang bodinya sama. Ta, ba, ta, jim, ha, kho, dal, ta, ro, za, sin, shin, sod, dal. Bedanya apa niku? Titik. Sinten yang damel Nasr bin Hasim Al-Laifi Yahya bin Ya'mur Al-Udud wani. Tiang sakniki napa tiang riyin? Nggih. Bapak 89 Hijriah kalian 90 Hijriah. Ngoten nggih. Akhirnya malah titen, lek titike kali teng inggil berarti ta. Setunggal teng ada berarti ba. Kali teng ada berarti ya. Ngoten nggih? Setunggal teng inggil berarti nun. Ngoten lho. Lek ngeten iki titike setunggal berarti fa. Lek kali berarti qaf. Tetap menggunakan tanda baca, namanya metode praktis. Jelas sih? Nah, kemudian pada masa berikutnya lahirlah pada tahun 100 Hijriah yang kemudian nanti menjadi seorang imam yang dikenal dengan Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Gurunipun Imam Sibawayh. Gitu nggih? Imam Sibawayh itu belajar nahwu tengene Imam Khalil, tapi akhirnya ingkang viral malah Imam Sibawayh. Imam Khalil ngedon. Akhirnya double disiplin ilmu baru yaitu ilmu ngarut ngoten nika, yang bahar-bahar ngoten nika, yang double napa? Nanggoman ngoten nika. Lah Imam Khalil niku memodifikasi tanda bacanipun Abu Aswad ingkang waune niku berupa titik merah di atas huruf, di bawah huruf, di atas huruf agak ke samping. Lek ne mangap ditandai alif kecil miring di atas huruf. Niki alif kecil miring di atas huruf. Lek ne mringis ditandai ya kecil miring di bawah huruf. Niki asline ya kecil. Ning diomoti, buntute diomoti, sirahe
diomoti. Kantun apa nih? Kantun garise. Lek nih mencucu diganti kali waw kecil miring di atas huruf. Ini waw ning selonjor ngoten nggih. Ini pun modifikasi nah. Ingkang damel ngeten iki sinten? Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi ingkang lahir pada tahun 100 Hijriah. Kanjeng Nabi wafat tahun pinten? Lek sak sumrap kula 11 Hijriah, ngoten nggih. Imam Khalil lahir tahun pinten? 100 Hijriah. Berarti Imam Khalil niku sahabat apa sanes? Sanes, ngoten nggih. Berarti lek Imam Khalil damel ngeten iki bidengah apa mboten? Bidengah. Doyan ngeten iki. Fitnar tuh ya. Kalau ngomong fitnar. Bidengah. Tapi Nyuwun sewu nggih, kula tak nyempet nggih. Niku fitnar. Karena iki makruh nih. Pun, pertanyaannya ngeten. Maos Al-Qur'an leres niku hukume napa? Wajib. Wajib, ngoten nggih. Lek mboten enten ngeten iki ne saged leres napa mboten? Boten, gitu nggih. Mesti amen klen. Lek derek kaidah kullu ma yatimul wajib ila bihi fa wajib, berarti ngeten iki hukume napa? Wajib. Berarti bid'ah niku nggih enten ingkang Bid'ah. adine sanjange niku dolalah ngoten nggih. Pripun iki? Sing ngaji tak. Oh, enak. Katanya ternyata nggih wonten ingkang wajib. Kayak asli ya. Lanjutipun malih. Nah, niki kita asik tentang tanda baca. Misal ngomongin tanwin ngoten nggih. Tanwin niku lek tenggene napa Rasul Utsmani niku ternyata rengine niku regni. Wonten tanwin ngeten niki namanya tanwin rangkap. Jadi nginggil kali ngandhap presisi. Niki nggih ngoten, kasroh tanwin rangkap, nginggil ngandhap presisi. Domah tanwin rangkap, domahe setunggal damel topi niku nggih. Niku jane nun diwalik ngoten jane niku nggih. Niki napa domah tanwin rangkap. Kok panggih tanwin ingkang modele ngeten iki? Maka tanwin tersebut dibaca idhar. Lah idharipun tanwin namine idhar halqi. Ngoten nggih? Jelas nggih. Lah terus pundi lek tanwin niku dibaca idgham biguna? Nah, bentuknya tidak lagi rangkap tetapi menjadi deret. Nah, niki fathah tanwin deret. Ampun, ibune ibu enten fathah tanwin deret. Intine ngeten, lek nek fathah tanwin, fathah kali nginggil kali ngandhap mencli. Mengki kasrah tanwin nggih ngoten. Kasrohe kali nginggil ngandhap mencli. Domah tanwin domahe kali. Niku mboten kok metode Utsmani mboten lagi. Al-Qur'an Rasul Utsmani memang tandanya seperti itu dan itu bukan produk baru ngoten nggih. Itu adalah produknya ulama salaf nggih termasuk Imam Khalil napa niku wau. Kemudian lek nitune idgham bilaguna nggih sami. Nah niki lho. Niki fathah tanwin deret. Niki kasroh tanwin deret. Niki domah tanwin deret. Lek nun sukun dibaca boten idhar pripun tanpa tanda sukun. Ngoten nggih, tanpa tanda sukun. Kalau mungkin penjelasan lebih lanjutnya lek jenengan ngersane benjing wekdal pembelajaran mawon. Kanten atau dawa. Dan seterusnya. Lek niki iklab terus pundi? Lah ngeten iki. Nun yang dibaca iklab ditandai dengan tanda mim kecil menunjukkan suara nun sukunnya harus dirubah menjadi suara mim sukun. Wow, namanya metode praktis. Keranten belajar dengan memanfaatkan tanda baca. Lek nek belajar depan kali guru namanya metode riwayat. Oh, jelas ya. Kemudian tanda baca niku semakin komplit lah ngeten iki. Mangap, ringis, mecucu. Nggih ta nggih? Mangap lajeng membunyikan suara nun sukun. Meringis lajeng membunyikan suara nun sukun. Mencucu lajeng membunyikan suara nun sukun dan seterusnya. Lek niki napa? Ya. Nah, ada suara ya yang harus dibaca tapi tidak boleh ditulis. Maka ya-nya menjadi tanda ya kecil.
ada suara waw yang harus dibaca tapi tidak boleh ditulis, maka menjadi tanda waw kecil. Ada suara alif yang harus dibaca tapi tidak boleh ditulis, maka menjadi alif kecil. Senes fathah ngadeg senes nggih. Nah, nek diwasani fathah ngadeg, mungkin jenengan kedah matusne kasra lungo. Rumah kok oprol. Wonten rumah oprol. Nah niki tanda apa niki? Tasdid. Niki kepanjangannya adalah sadid, artinya berat. Makanya diambil dari kepala huruf shin. Nah niki tanda khafif, artinya ringan. Makanya diambil dari kepala huruf kha. Niki ndasod nandai hamzah wasol, jika di awal dibaca, jika di tengah tidak dibaca. Niki bulatan lonjong, artinya apa? Ketika wakaf dibaca, ketika wasol tidak dibaca. Niki bulatan kecil, baik wakaf maupun wasol tetap tidak dibaca, tapi harus ditulis. Nah, Pak Usmani ini ngoten. Niki tidak boleh berhenti, tetapi ada yang memperbolehkan berhenti. Niki boleh berhenti atau terus. Kita mawon. Niki lebih baik berhenti. Niki boleh berhenti, namun lebih baik terus. Niki harus berhenti. Niki boleh berhenti di salah satu tempat, jangan berhenti di dua tempat. Niki. Oh niki riyen, niki panjang pinten niki? Ada panjang 6. Panjang 6 harokat. Lah niki 4 atau 5 harokat. Lah niki play off. Niki off, niki on. Lek nafase mboten kiat mandeke teng kene off. Lek mandek teng kene off, mengulang lagi dari on. Nah, enak gunane on. Cara HP pun Android lah. Teknologinya sudah komplit. Dan ini mungkin sedanten diajarkan oleh metode Usmani. Oh, ini metode praktis. Yang terakhir yaitu metode diroyat. Metode diroyat itu apa? Metode analisa. Metode analisa. Nah niku. Metode diroyat ini dimulai pada era Imam Khalil bin Ahmad, di mana kaidah-kaidah ilmu tajwid muncul mulai dari makhraj, sifat lazimah, sifat ngarido. Kemudian ilmu tajwid atau metode diroyah niku dibukukan pertama kali oleh Abi Muzahim Musa bin Ubaidillah bin Yahya Al-Khaqqani yang wafat pada tahun 325 Hijriah dalam bentuk nadoman yang berjumlah 51 bait. Kemudian ilmu tajwid lengkap pertama kali ditulis oleh Maki bin Abi Thalib Al-Qaisi yang wafat pada tahun 437 Hijriah dengan judul Ar-Ri'ayah. Nah, saat ini kita studi metode diroyah itu. Punjere tetap mriki. Warattilil Qur'ana tartila, dan bacalah Al-Qur'an dengan tartil. Ngoten to nggih? Permasalahan tartil niku dos pundi? Lah niku sing permasalahan. Keranten reni-reni tiyang niku memahami tartil. Wonten ingkang memahami tartil itu lagu tartil 1, lagu tartil 2 dan seterusnya, ngoten. Tapi ternyata lek miturut sahabat Ali bin Abi Thalib, ngoten nggih. Iki saged dipirsani teng kitab Nihayatul Qaulil Mufid, ngoten nggih. Bahwa tartil itu artinya adalah membaca huruf dengan bertajwid dan mengetahui tempat-tempat waqaf. Cara kitabe tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuqufi, memperindah atau mentajwidkan huruf dengan membaca huruf dengan bertajwid dan mengetahui tempat-tempat waqaf. Saged dipahami nggih? Nggih. Niku miturut sinten? Miturut sahabat Ali bin Abi Thalib. Masa ajeng boten percaya, ngoten bagi malian. Lah lanjutanipun tajwid niku napa? Kan mau tartil niku napa? Membaca huruf dengan bertajwid dan memahami tempat-tempat waqaf. Tajwid niku napa? Memberikan pada tiap-tiap huruf hak dan mustahaknya. Memberikan pada tiap-tiap huruf hak dan mustahaknya. Cara Arabe i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqahu. Huruf niku napa? Huruf adalah suara yang keluar dari makharijul huruf. Suara niku napa?
Suara adalah nafas yang bisa didengar. Nafas niku napa? Nafas adalah udara yang keluar masuk melalui saluran pernafasan. Mulane lek ngurutne makhraj ngoten nggih. Niku saking mlebet teng jawi. Keranten miline huruf niku saking mlebet teng jawi. Mulane makhraj nomor 1 adalah rongga mulut dan tenggorokan. Nomor 2 pangkal tenggorokan. Nomor terakhir rongga pangkal di hidung. Berarti niku urute yang mriki jero teng jawi ngoten. Niku Imam Khalil ngoten niku lek urut niku. Pun lek ngoten tajwid niku terus pundi? Membaca huruf dengan menunaikan hak dan mustahaknya. Huruf niku napa? Suara yang keluar dari makharijul huruf. Berarti makhrajnya harus benar. Lek ngoten ngomongne huruf mesti ngomongne makhraj. Pun lek pun makhrajé leres kita berikan napa haknya ngoten nggih. Hak huruf niku napa? Sifat lazimah ingkang miturut Ibnul Jazari jumlahe wonten 17 niko jahr hamas sidah rafawah bayin dan seterusnya niko. Yang terakhir adalah lin. Kemudian mustahaknya huruf napa? Sifat ngarido, sifat yang tidak tetap. Kalau lazimah itu tetap, kalau ngarido tidak tetap. Ingkang miturut al-masnudi jumlahipun wonten 11. Napa mawon? Idharun id wa mun wa qol bun wa kadza ikhfa wa tafhimun warid pun ukhila wal maddual qasru ma'at taharruki wa aidoni sukunu wasaktuhuki. Setunggal idhar nomor kali idgham nomor 3 iklab nomor sekawan ikhfa nomor gangsal tafkhim nomor 6 tarkik nomor 7 mat nomor 8 qasar nomor 9 taharruk nomor 10 sukun nomor 11 sakta. Niku namine sifat ngarido. Pun makhraj 17, sifat lazimah 17, sifat ngarido 11. Jumlahe pinten? 40 17 tambah 17 pinten? 34 ditambah 11 45. Lek ngoten tajwid niku ingkang diurusi namung perkara 45. Makhraj, sifat lazimah, sifat ngarido. Ngoten. Lek niku ditambah waqaf bener, maka namanya tartil. Ngoten lagi. Namanya tartil. Teng napa waqaf kok kudu bener? Lho nggih, ngomong Jawa mawon lek waqafe mboten bener, paham nggih klentu. Nggih to nggih? Pripun contone? Pak Joyo, paham nggih? Wedhus brewok jenengan, paham nggih? Kula beleh, paham nggih? Sing dibeleh napa? Wedhus. Wedhuse pripun? Gandane sinten? Pak Joyo. Ning lek mandeke dirubah. Pak Joyo wedhus brewok jenengan kula beleh. Nah, malih ngoten. Utawi malih enek polisi brengos, paham? Ijo katoke, paham? Nyekel maling. Sinten sing nyekel maling? Polisi. Polisine damel napa? Katok ijo. Polisine terus pundi? Brengos. Nyobi lek mandeke klentu. Enek polisi brengos ijo katoke nyekel maling ngoten. Lek mandeke boten pas. Lah mulane maos Al-Qur'an waqafe nggih kedah pas. Pun nggih tajwid leres, waqaf leres namine tartil. Napa kudu kalem-kalem? Boten. Cukup to lek nek tajwid leres, waqaf leres namine tartil. Ku kalem-kalem lek tajwid boten leres, waqaf boten leres namine nggih senes tartil. Nah, iki sesuai kalian agama niki wa yuqra'ul Qur'anu bitahqiqi ma hadirin wa tadwirin wa kullum muttabar. Al-Qur'an itu bareng dibaca dengan 3 cara apa? Tahqiq. Tahqiq itu pundi? Kuwalem kalem wa hadirin cepet wa tadwirin sedengan. Nah, ngoten. Sing penting tajwide tetap leres, waqaf nggih tetap leres. Niku namine tartil. Pun kemudian keranten ngomong nih makhraj, ngomong nih sifat, ngomong nih sifat lazimah, sifat ngarido,
Maka itu adalah analisa. Oke, malah ngeten. Contoh misalnya mau sebak ngeten nggih. Enggak praktek ya. Ba. Makhrajnya kedua bibir atas dan bawah. Oke, kula imbui. Sifatnya tiga. Yaitu jahar, syiddah, qalqalah, istifal, infitah, ilaq. Artinya nafas ditahan. Ba. Suara ditahan. Ba. Makhrajnya ditekan. Ba. Lidah turun renggang. Ba. Kesimpulan ringan diucapkan. Ba. Analisa membunyikan huruf ba. Dipun analisa makhrajnya, dipun analisa sifatnya. Ngoten nggih. Niku metode dironya. Paham nggih? Dan contoh-contoh yang lain. Sekian dan terima kasih. Pilih saderenge kula salam wonten pertanyaan monggo. Pun menawi Usmani niku dipun nilai bulan paling lambat nggih Dzulqa'dah ngeten iki mengke berakhir pada bulan Rajab. Nggih, terus pinten nggih? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Shafar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Akhirah, Rajab 9 bulan. Niku standaripun 1 minggu 2 kali pertemuan. Niku standar lho niki nggih. 1 kali pertemuan adalah 1,5 jam paling boten. Tapi kalau wingi wonten MT pun Pak Hasan niku nggih saged ngladosi misale nyuwune pun telat ngoten nggih. Dadi pun tengah tahun lagi nyuwun namung pinten ulang kalau wingi niku 4 bulan begitu nggih. 4 bulan 1 minggu 1 kali nggih mboten napa-napa mangga diladosi ngoten. Tapi jane ingkang sekeca ngoten nggih, cara maem niku mboten sampai kuwarken pun leren, dereng ngantos keluwen nggih pun maem malih ngoten nggih ibarate niku 1 minggu 2 kali pertemuan niku mengke napa namine setiap pertemuan niku 1,5 jam selama 9 bulan. Terus peserta yang mengikuti sampai akhir itu sudah bisa ditetapkan napa niku lulus kemudian bisa berhak napa niku mengajarkan metode ini. Ngoten nggih. Niku ngeten. Keranten program ingkang badhe diwontenaken niki mangke niki tasih program BBG. BBG niku Bina Baca Al-Qur'an. Ngoten nggih. Bina Baca Al-Qur'an niku estunipun ngoten nggih, estunipun niku diperuntukkan dereng untuk mengajar, tapi masih untuk membenahi bacaan. Estune ngoten. Lah mengke ketika sampun derek BBG kemudian ujian dan itu pasti lulusnya itu pasti lulusnya niku mengke monggo menawi badhe mucal artine badhe dados kepala TPQ niku mengke wonten program namine PGPQ Pendidikan Guru Pengajar Al-Qur'an Metode Usmani ngoten. Menawi kok dereng marem pengin pados sanad saking Yai Saiful misalnya ngoten nggih ingkang nyusun Metode Usmani niki berarti nderek program namine PTQ Pendidikan Tartilul Qur'an. Nah, ngoten. Jadi programipun paling boten wonten 3 niku ingkang kagem calon guru tapi kagem guru. Lah PGPQ niku nggih sami, wekdalipun nggih antawis 9 bulan. Tapi sifatipun sampun boten belajar maos tapi fokus tenggene belajar mengajar, belajar mucal. Tapi lulusan BBQ ngoten nggih. Kok misale badhe mucal nggih mboten napa-napa. Ngoten nggih. Lulusan BBQ kok misale badhe mucal nggih mboten napa-napa. Keranten mengingat niki tasih rintisan wonten daerah Pulung, ngoten. Di teng Pulung niki tasih rintisan terus nggih Malayu Traku Kulluh nggih Layu Traku Kulluh. Kok enak ngoten mawon.
Wonten malih monggo. Minimal kalau peserta yang BBG niku lulus terus saged ngajar teng santri-santri ini kan Nggih, cocok. monggo nggih. Ya, tapi mungkin tetap dengan istilahipun enten kegiatan namine niku jam diku utawi HMQ ngoten nggih. Jam diku niku jamiah dirasatil Quran niku paling boten lek saged niku nggih 1 bulan sekali utawi HMQ. HMQ niku sami lah acarane sami. Lek jenengi terserah ngoten nggih, dijenengi jam diku monggo dijenengi HMQ. HMQ niku halaqah muallimul Quran artosipun lulusan-lulusan yang mengajar niku ngelempak sareng malih ngoten nggih. Niku mungkin terus saling membenahi bacaan malih. Jadi kersane napa bacaannya itu tetap terkontrol. Nanti mboten kok kudu pripun-pripun mboten nggih namung wis gerakan atau mawon nggih selain namung kelempaan terus napa tadarus jilid. Mungkin lek kersane nggih terus nambah napa tadarus Al-Qur'an kalih ingkang penting makan-makan ngoten. Yang penting itu makan-makan. Ipun lek paling cepat niku menyesuaikan kalian SDM, ngoten nggih. Utawi nggih sak mingune, kranten ngeten. Dengan waktu 9 bulan itu pun ngoten nggih. Niku nggih wonten ingkang sampun saged, nggih wonten ingkang dereng saged. Ngoten lho jane niku. 4 bulan pun ngoten nggih. Niku nggih wonten ingkang sampun meh saged utawi nggih rada saged, nggih wonten ingkang dereng sami mawon niku tergantung SDM. Ya namun niki napa istilahnya niku usaha namun ikhtiare ngoten lho nggih. Lek nih 1 kali pertemuan nggih mboten mungkin lah materi sebanyak itu harus utawi kados litu-litune ingkang 3 kali pertemuan bisa baca Al-Qur'an lek kula jan jamin ngoten niku. Menawi anu biaya. Biayanipun lek kalau wingi niku kados mboten wonten nggih. Mboten enten pendaftaran, mboten wonten SPP namung tumbas buku. Bukunipun niku setunggal paket pinten kalau wingi niku? 80.000 nggih. Oh ngecer kalau wingi nggih. Oh nggih. Bukunipun niku wonten 10 buku, jilid pemula 1 2 3 4 5 6 7, tajwid praktis kalian buku panduan niku 10 item. Mbok pilih lek ning setunggal paket wonten 80. Tapi lek ngecer mbok pilih ingkang jilid mawon niku per bijine niku 8.000, mengke tajwide benten malih, panduane benten malih. Kula mboten hafal kranten ingkang sadean wonten piyambak. Paling mungkin panitia namung nyediani kumplung mboten paling niku nggih. Ingkang sir nyemplungi nggih monggo mboten napa-napa. Bacanipun. Tapi muatan materinya apa? Nggih, muatan materinya apa? Cara menyampaikannya bagaimana? Cara mengevaluasinya bagaimana? Ngoten. Jadi kan guru niku kan kedah ngertos napa namine muatan materinya niki napa, kemudian cara mengajarnya itu bagaimana, kemudian cara nyimak muridé niku poin-poin tasihnya itu di mana ngoten kan. Oke, fokusnya untuk buku lek iki. Lek nek BBG tasih nggih ngeten iki wau menganalisa ngeten carane mbak pripun, carane jim pundi ngoten. Jadi PGBG niku memang harus setelah BBG. Kranten nggih menyesuaikan bacaan rumiyin lajeng cara mengajar. Iki lek boten langsung kuliah. Akselerasi Mas. Dan kula pastikan niku mungkin mboten wonten acara membaca satu persatu, ngoten nggih. Jadi membacanya selalu bersama-sama. Nanti teng wingi piyambak acting ngeten-ngeten tok nggih mboten napa-napa. Ini kan satu kue tok itu satu orang. Di lembaga. Kan ada 34 lembaga. Jadi 34. Sakit ya nih.